Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Hatur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek ngarep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Oh, iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa.